ora sah keobong, bengi iki mau lho, Kulon Loh Agung iki wis kobong ngerti ora kowe? Nganti tekan damkar pirang-pirang do dadi pembesmi latu ingkang manghalat-halat. Sik omonganmu tek ra penake karepmu piye, Won? Karepmu piye? Mergo wayang mesti nganggo sajen, sajen mesti nggih nyajeni demit. Nah, lek ora ngerti kowe apike takon kowe iki. Lek ora ngerti apike takon. Kowe ora ngerti maknane sajen to. Mula kowe ngarani sajen nggih nyajeni. Teka ning desamu Cepotrejo kene iki mung yektine mung nocokake pawarta. Kabar kang sumebar, warta kang rata. Aku maca sepanduk ning pinggir-pinggir dalan akeh sing padha nulis lamun to Cepotrejo bakal nduk dadekake desa wisata kampung wayang. Lah iki jane sing ndok karepke piye, sing ndok kersake iki kepiye? Mongko sak ngertiku sak perangan gedhe para kawula, para warga ingkang lenggah ning Cepotrejo kene iki nuwun sewu. Mapan ana ing ya kuwi tembunge mentereng perumahan. Ya. Sing cara uripe kuwi ora cara kampung, sing cara srawunge iki ora cara desa, ning carane srawung iki cara kutha. Lah kok iso arep kok dadekne kampung wayang. Nun sewu. Sak ngertiku desamu kene iki le wayangan iki lagi pindho iki lho. Lah ya ngene mbok dipikir ta, Gong. Kejaba yen kaya desa liya-liyane sing saben-saben bersih desa merti dusun ngono ki nganake wayangan pendak taun ngono kuwi terus diarani kampung wayang lak kena-kena wae. Kowe wayangan lagi pindho iki, taun ngarepe sing kragati kabeh malah dalange dhewe lho. Lha arep kok dadekne kampung wayang tegese lak kowe gedhen empyak kurang cagak. Nun sewu kaya wong wuta ngitung lintang, lintang luku sinalawat balang kayu, tangeh kenane cepak lupute. Lah bab kuwi kudu ndok pikir, Gong. Aku ya seneng yen panjenenganmu wis komentar magepokan karo gegayuanku utawa cita-citaku anggene bakal mujudake kampungku Cepotrejo kene iki dadi kampung wayang. Ngene, Mas Gareng, pancen bener. Pancen bener ning desaku kene iki sak perangan gedhe iki para kawula kuwi lenggahe ana perumahan. Ning kene iki lak perumahan. Ning perumahan kene nuwun sewu, aja kok gebyah-uyah, aja kok padake karo perumahan liya-liyane. Yen perumahan liya-liyane sak njabane Cepotrejo kene iki pancen uripe cara kutha. Lolo gue-gue. Tanggane ewuh ya ora ngerti, tanggane lara malah dongakne ndang modare mbek wis ngono kuwi. Ning lek ning nggenku kene iki beda. Nadyan ta mapane ana kutha, nadyan ta uripe ana perumahan. Ning wis nyawiji gumolong golong gilik kang dadi ciptane manunggal sedya, nunggal rasa, nunggal marang budaya. Anggene kepengin ngrengkuh duwe cita-cita sing apik kaya ngono kuwi. Perumahan kene iki beda. Kene anane mung guyub rukun sama sinabar dan daya dinayan. Anane mung sahayek saeka kapti, kepengin kabeh mujudake. Mergo nang kene iki kampunge seniman, akeh para budaya ingkang lenggahing kene. Tak kira ora aneh ramokal, tur gegayuhan kuwi apik anggene mujudake kampung wayang. Insyaallah yen pangeran ngijabahi, kelakon tenan desa kuwi dadi kampung wayang tenan. Mergo iki kelakon orane gumantung telu, Truk. Siji lurahe piye, loro masyarakate piye, telu pemerintahe piye. Nadyan to masyarakate kabeh wis golong-geleng gilik ciptane, semangat bakal ndadekake kampung wayang ing Cepotrejo. Terus Pak Lurah wis mendukung kabeh. Ning lek iki engko pemerintah ora iso mangestoni, ora paring tanda tangan anane Pok Darwis utawa kelompok sadar wisata. Iki engko cara wong apa lelungan ya ora iso mlaku, ora iso lunga. Lah kuwi penting. Manunggale pamarintah, lurah karo masyarakat iku kudu dadi siji kabeh. Ngono kuwi.
Lan upamane aku bakal mujudake idam-idamanku kene iki dadi kampung wayang apa elek? Apa elek? Apa kowe seneng lamun to kampung kowe kene ra tak dadekne kampung wayang, banjur nang kene kampunge ngono kuwi mesti gareng rene terus, mesti nggawa purel rene kowe. Cita-citaku ki tulus, suci merga sing jenenge wayang iki jati dirine bangsa, dunia utawa donya, ya. Lumantar UNESCO sudah menetapkan bahwa wayang Indonesia utawa wayang Nuswantara wis dadi warisan budaya dunia tak benda. Tur dasare presiden wis menetapkan bahwa 7 November sebagai hari wayang nasional. Yen awake dhewe ora menyambut ngono ki tegese kleru ngono kuwi. Wong sak donya kabeh wis memberi penghargaan. Presiden ya wis kaya ngono kuwi. Awake dhewe sing duwe wayang nek nganti menengahi kleru. Kleru. Iki cita-cita sing apik aja kok kendhoni, aja malah kowe iki ngedonke aku. Aja malah menghujat ki aja. Lah iso kowe ndukung karo aku, nyengkuyung karo aku duwe cita-cita apik sing kaya ngene iki. Lho, aku iki ora menghujat, Gong. Aku ora ngelek-elek, ora kok njur ngendon-ngendoni iki ora. Ning aku pengen ngerti, wong nyatane nun sewu, jumbuh karo dasar utawa wewaton utawa tembunge mentereng alasamu ki mau wis apik. Anggenmu bakal ndadekake kampung kene iki dadi kampung wayang apik. Apik. Mergo nun sewu. Yen digandhengke wayang iki janjane lak ya ora ninggal saka agama. Betul, ora ninggal saka agama. Akeh sing ngarani wayang iki wajib sembahyang. Lho kuwi. Sing nglakokke wayang jenenge dalang. Dalang iki jare ngudal piwulang. Neng Arab kono ana tembung dalah. Dalang iki tegese petunjuk. Menjadi seorang dalang harus bisa memberi petunjuk amar makruf nahi mungkar, ajak-ajak marang tumindak sing becik lan uga apa kuwi ngendhaleni menggak karo para kawula anggene bakal tumindak sing mungkar utawa tumindak sing dosa. Padha. Wong ngene iki ngemu filsafah hidup. Kelir digelar ngene iki ya. Kelir ngapa kok rupane putih? Putih iki perlambange bayi sing lagi lahir kae lho. Kae sik suci, urung kelepetan dedosan. Debok iki minangka bumine. Lampu blencong iki minangka srengengene, gedhok keprak kuwi minangka keteking jejantung, dalang sing nguripi, kotak kuburane, wayang menungsane. Kotak kuburane. Kok iso kuburane? Lho kowe ora percaya to? Kowe ngaji ya. Kotake padha karo kuburane. Wis to, mbok gantenga kaya Janaka, gagao kaya Pak Lurah Jaten to. Sok yen dicemplungne kotak, mbok ketindian bilung ya meneng ae. Ngono lho. Wong ki ya ngono kuwi. Nang donya ngapa to, Truk? Mung antri mati, ngenteni tinimbalane Gusti Ingkang Maha Suci, yen tinimbalan sewanci-wanci aja nganti nguci wani. Ngono kuwi. Budaya karo agama apike kudu mlaku bebarengan kaya rel sepur kae. Rel tengen ki agama, sing kiwa ki budaya. Wiwit saka Surabaya nganti tekan Jakarta jejer terus. Aja nganti genggang, aja nganti benthik. Lek nganti benthik nganti genggang, iki mengko gerbong sepure rubuh, korbane ya kabeh para masyarakat kuwi. Oh, ngono. Heeh, ngono kuwi. Jare ana sing ngarami aja nonton wayang. Aja nanggap wayang, wayangi musyrik, sirik, wayangi haram. Mergo ana sindene kae sing bisa nuwake hardane kanepson, kuwi haram. Kari niate nonton wayang piye dhisik? Wong ki gumantung niate, wis to. Mbok ngibadah salat ke ya, kae apik wong kae perintah agama. Nek niate kleru iki engko ya dadine dosa. Upamane gareng kowe salat ngisak ora mergo enek Gusti Allah, ning mergo mara tuamu mara ning omahmu men diarani kowe wong alim, men entuk pangalembana terus kowe tok-tok salat. Salatmu tegese ora kanggo Gusti Allah, ning kanggo mara tuwa. Ngono salah alamat kuwi jenenge. Padha karo wong munggah kaji, Truk. Wong munggah kaji ki becik apik nyempurnake rukun Islam. Yen pancen niate kanggo srana supaya antuk barokah pengiran, iki apik, dadi kaji ya mabrur kebak berkah. Nek niate kleru, aku munggah kaji men tanggaku ke doro, iki lho wong sugih, iki lho wong saleh. Lek niate
kaji arep pamer ngono kuwi. Kajine renek apa-apane mung kelangan dhuwit pirang-pirang, awake kesel kelangan wektu tok mung kuwi. Dadi kabeh iki gari niate. Ngono. Terus gandenge karo wayang. Nah, wong nonton wayange ya ngono kari niate piye? Hah? Lek pancen niate gatekke lakon, gatek wayange kleru, ora gatekke lakon, ora gatekke piwulang, ora gatekke wejangan, ning butuhe arep nonton sinden. Sing marai haram ki ning kene iki. Sik, aku tak takon karo kowe. Takono. Apa wong lanang piyai kakung nyawang sinden ki kleru? Sing lerokke ki sapa? Hah? Kabeh mung gumantung karo niate, Tru. Tegese piye? Sik. Saiki survei membuktikan ya piyai kakung. Ora sawahan, ora Josraya, ora Mbulu, ora ngendi wae. Survei membuktikan yang jenenge wong lanang ora bakal bosen, ora bakal jeleh, ora bakal waleh nyawang 3 perkara. Apa wae? Siji nyawang tanduran sing ijo royo-royo. Kuwi wong lanang ora ana bosene, ora ana jelehe, ning mripat bening. Angka 2 nyawang banyu bening sing mudhun saka tebing. Wong lanang ya ora ana bosene. 3 wong lanang ora bakal jeleh, ora bakal bosen yen nyawang wong wedok ayu utawa nyawang sinden ayu. Nyawang sinden ayu, wong lanang-lanang kok nganti ora tertarik, kuwi wajib dipresakne, Tru. Wajib dipresakne. Ning carane nyawang kudu dibarengi kanthi ati sing syukur. Ya Allah, menika pengetan kamardikanipun tiyang Jaten mriki ndelalah gelar wayang sindenipun cantik-cantik. Menika ngrengga kaendanipun adicara ingkang kagelar wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun ya Allah. Maten dibarengi karo rasa panuwun marang Gusti, kuwi renek dosane ora ana harame. Dadi kabeh kari niate, Tru. Wis ta ngono kuwi. Mula ripalungguhan iki aku dukungen. Aku sengkuyungen anggenku duwe niat sing suci kaya ngene iki. Men wong sak desaku bisa balik ning jati diri, eling karo budayane, eling karo tinggalane para leluhure mbiyen. Lamun ta wayang ki apik, wayang ki becik. Mula yen aku duwe penggayu sing kaya ngene aku malah dukungen. Yen ana bab sing kurang aku ene ana saran, aku ene ana masukan supaya cita-citaku iki bisa mawujud. Wes mestine pantese padha kong ngaskan danyo maweh raras kananing driya kawula nuwun sewu amit pasang Kalimantabi tinebening tulak manu dumawaing tawang tuwang Ki Lurah Bagong. Kula pun Ki Sangga Buwana ingkang sowan wonten ing Cepot Reja mriki. Ngadala sak rawuhmu Ki Dalang Sangga Buwana ana ing kelurahan kene aku ngaturake pambage ya. Inggih Ki Bagong. Kula tampi tangan kula kalih. Mboten langkung salam kula katur Ki.
ndak tampa gawe bombong ing rasa diprayogakne anggenmu lenggah. Inggih pangraos mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Ki Sangga Buwana sing menika ingkang badhe kula aturaken. Kula menika lak salah satunggaling kawula ingkang mapan wonten ing Cepot Reja mriki sahandhap pengayoman jengandika Ki Lurah Bagong. Kula menika sakadang sinebat pancuran kapit sendang. Tegesipun sederek kula menika wonten 3. Ingkang pambayun menika Mbak Yu kula ingkang lenggah wonten ing ngajeng naminipun Ambar Sekar. Dene ingkang wonten wingking menika adi kula nenggihipun Ambar Sari. Kula menika dalang pancuran kapit sendang sederek kula 3 ingkang bajeng pawestri kula angka 2 jaler dene ingkang angka 3 pawestri melih. Mila sendang pancuran kapit sendang. Ki Dalang Sangga Buwana. Sampeyan Ki Dalang apa campur sari? Kula dalang. Lha ngen kula enten lho campur sari kondang jenenge Sangga Buwana. Nggih, mbok menawi wonten saminipun. Nah, syukur. Undangan kula pun dugi wonten dalem mriku Ki Dalang. Inggih sampun wosing wigatos lak supados ndhawuhi kula sowan wonten ing Kelurahan Cepot Reja mriki. Ah, syukur. Matur nuwun dika kepareng rawuh wonten ing mriki. Nun sewu kula lak rekake menika menampung menapa ing dados aspirasinipun para kawula. Mliginipun jenengan Ki Dalang Sangga Buwana sing kepengin mujudake wonten ing Cepot Reja mriki dadi kampung wayang, nggih to? Inggih, menawi saged kedah saged mawujud ingkang dados idam-idaman kula mekaten. Nah, kula badhe mujuti, badhe nglampahine lek mboten wonten panyengkuyung saking para-para ingkang olah budaya kados jenengan, kabeh para kawula ingkang cancut gumregut nyengkuyung dumateng kula niki mboten saged mlampah. Ngoten. Mung ngeten nuwun sewu. Supados ingkang nami wayang, wayang niku lak budaya. Inggih. Budaya niku lak angen-angen ingkang ambabar dumateng kaendahan utawi katentreman. Mangke pripun carane supaya wayang niku mboten tabrakan kalih agama, mboten digething kalih para kiai lan ulama. Carane pripun? Sampeyan dadi dalang kudu pinter, kudu mumpuni. Nggih. Piye carane niki mangke kanthi wontenipun wayang, para-para ingkang ahli agama menika ugi melu seneng, melu ngayomi, melu mangestoni wontenipun kampung wayang wonten Cepot Reja mriki. Kula sampun ngrengga pagelaran kula kanthi cara supados wayang kala wau tetep dados tunggal kalian agama. Caranipun pripun? Caranipun kathah tembang-tembang utawi lelagon menika ingkang isinipun magepokan kalian siar agama, ajak-ajak dumateng para menungsa supaya tigen-mugen pangidepe cipta anggenipun pasrah sumarah manembah kalian purbane Hyang Agung iki. Palugon laguning lekas Lukita linuding kidung kadung kadreng hamamar memangun manah rahayu haywana kang tanaga olong gumulung manadukara nuwun sewu dados kathah tembang-tembang ingkang ngemu pitutur luhur ingkang adatipun menika dipun rengga wonten ing pengajian-pengajian kathah.
Nggih. Wonten solawatanipun barang? Wonten. Wah, apik lek ngono. Upaminipun solawat napa tembang napa sing ngemupi ulang bab agama. Kula sak kanca menika sampun nganggit, sampun budidaya kawula kathah. Tembangipun naminipun Alamate Anak Soleh. Loh, apik kowe? Meksa dadak melu-melu kaya budine wong jeblek lalien kalengkane ing rat solawatan Alamate Anak Soleh. Lah sing nembang sinten mangke? Nun sewu. Mbak Yu kula Ambar Sekar kalian adi kula Ambarsari menika dados waranggana. Dados menawi kula ngawontenaken pagelaran wonten pundi kemawon ingkang dados sinden inggih kadang kula kekalih menika. Pengen ngerti kaya apa yen dikumandangke ngangge gamelan ya kuwi solawatan Alamate Anak Soleh. Mang midhangetaken nggih Ki. Alamate Anak Soleh iku papat badane mukmin. Luar biasa budaya menyatu dengan agama. Tepuk tangan untuk desa kita luar biasa. Ngaten apik. Alamate Anak Soleh iki selawatan sing lagi viral ya Ki. Inggih, apik. Tembange apik sing nembang ya ki mau menika Mbak Yu kula. Naminipun pun Anjar Sekar utawi Ambar Sekar. Syukur. Ayu Mbak Yumu. Nggih pancen kawontenanipun kados mekaten. Seneng aku temenanan ngene iki. Wis gandeng aku wis cocok, gandeng aku wis marem ngerti karo kiprahmu Nadianto Sedela. Iki upamane ya tutupan Agustusan ning desaku kene kowe tak tanggap ning lapangan tengah Josraya kira-kira anggarane pira ki kira-kira. Lah napa kula saged matur wong kula menika lak nggih kawula wonten ing dusun Cepotrejo mriki to Ki. Omong apa anane wis to. Sak gamelane, sak sound sisteme, tera panggung sak deboke pisan. Yoga sinden anggarane pira? Kowe kandha aku manut watone aja larang-larang, ngono. Kula mboten saged matur Ki. Tenan? Nggih. Ingkang nami dalang niku nuwun sewu. Dalang menika menawi dipun tumbas niku awis reginipun ning menawi dipun suwun malah dipun wenehaken menika dalang. Dados dalang kalian rokok menika benten. Yen rokok nika bandrole niku yen pancen 20.000. Jenengan mundhut teng toko ya kudu 20.000 ora kena dinyang. Ning dalang menika kedah niteni, kedah empan papan nonton karo panggonan. Yen sing duwe gawe desane dhewe kok nganti dalange niku ngarani. Kula pitados dalang kala wae mboten saged berkah, ora iso tanggapan nekan ngendi-ngendi niku mangke. Lek ngono padang jinglang. Wis jujur ae, iki desaku enek anggaran gur 15 jalan ora? Gelem ora? Kowe omong ngono lho mau, jare ning desane dhewe ra ngregani, ning kene pengabdian, ning kene sedekah. Piye? 15 gelem ora? Upami mang jangkepi 20 wonten pripun?
Lho, jare sing jenenge dalang lek dituku larang, lek dijaluk malah entuk. Kowe kok ngapusi dalange jare ngudal piwulang, nek ora gagal karo aku. Lek pancen setuju tak celukne carikku. Engko men anggarane langsung dilunasi. Ngono, piye jalan ora? Lek jalan ya syukur. Wadene nganti kowe ora gelem, aja takon dosa. Metuwa saka desaku kene kowe. Kowe ora ngerti to jenengku Ki Lurah Bagong alias Harga Satata. Maknane ora ngerti Harga Satata. Harga itu tegese tarif dalang, Satata wis tak tata. Tarife dalang sepira wis tak tata karo Pak Carik. Lah mangke upaminipun wonten nuwun sewu para luhur ingkang rawuh wonten ing pagelaran, para wakiling para kawula ingkang lenggah wonten ing kadewan utawi dampar kadewan paring pisumbang dumateng wontenipun pagelaran kala wau ingkang hak nampi dalangipun napa panitia. Harus panitia. Wong kuwi nggih tabungan taun ngarep kok kuwi kok. Harus panitia ngono lho. Hah? Piye kare gelem apa ora? Lek gelem ya lakonana, lek ora gelem aku tak nyambat karo RT 6 ngono lho Agung. Kono ki malah wis ditebas mentah ning kono ki. Sak apa-apane ki digarap dhewe, diborong dhewe, panggung, terop kabeh diusungi dhewe kok. Kono ki dalang berijasah. Nggih nika pancen berijasah. Lek kula menika luwih berijasah kula menika. Iya ning kari iki 15 jalan ora? Hah? Lek jalan lakonana, lek ora gelem monggo wae. Nggih, nuwun sewu Pak Lurah. Yen pancen sampun golong geleng gilik para kawula ing desa mriki sinengkuyung dening Pak Lurah badhe ngawontenaken pahargyan kangge srana nenggih mengeti kamardikane bangsa ingkang umur 78 taun. Kanthi lega lila bingahing manah kula mangke nyengkuyung wontenipun pahargyan kala wau. Sak ngono, matur nuwun. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging alis risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik ing Apa iki? Enek dayoh wong tuwa ra klamben tur dasare malang kerik iki sapa iki? Ditepungake aku pendhita saka ing Sawan. Pendhita ngendi? Sawan. Jenengmu sapa? Takon karo aku, jenengku Darma Kliwon. Mbah Kliwon sing dodolan bumbon karo sayur mayur kuwi to? Kuwi sambene mbok wedok ning aku pendhita sejatine. Rene arep ngapa kowe? Blaka suta, blak kutang terus terang, aku rasa rujuk, aku ora setuju yen nganti desa kene didadekke kampung wayang. Maksudmu piye? Hah? Maksudmu piye? Kok iso ora setuju karepmu piye? Upamane kowe ora seneng karo wayang memper, ora seneng karo budaya memper, mergo aku ngerti sabamu ning dangkrong ae. Kowe aja ngawur. Sing jenenge wayang kuwi ora dituntunke karo agama. Kuwi ora diperintahke karo kitab suci. Wong ki lamun to pengen uripe iki tentrem wis nganggo paugeran agama manut tuntunane piye. Ora perlu direngga nganggo wayang, ora perlu direngga nganggo kabudayan. Kuwi mengkang saka aturaning agama. Yen nganti desa Cepakrejo kene ditetepake dadi kampung wayang, aku sing tetep ora trima. Yen perlu kantor desamu cedhak pasar kaya tak obong dina iki.
urung nek arep ngobong iki karepmu piye? Ora sah kok obong, bengi iki mau lho, Kulon Loh Agung iki wis kobong ngerti ora kowe? Nganti tekan damkar pirang-pirang do dadi pembesmi latu ingkang manghalat-halat. Sik omonganmu nek ra penake karepmu piye, Won? Karepmu piye? Mergo wayang mesti nganggo sajen, sajen mesti nggih nyajeni demit. Nah, lek ora ngerti kowe apike takon kowe iki. Lek ora ngerti apike takon. Kowe ora ngerti maknane sajen to, mula kowe ngarani sajen nggih nyajeni demit. Lan liya-liyane dilumpukake dadi siji kanthi panyuwunan utawa pangucap ya Allah menika sedaya nikmat peparing paduka ingkang awujud sandang tedha saged murakapi tumrape gesang kula ngono kuwi maknane sajen ora kok nggih nyajeni demit ora nek critane kok gendruwo mangan gedang ora nek critane kowe aja ngawur kaya ngono kuwi apike lek ora ngerti ki takon tak jlentrehke kowe tak mudengke ngono kuwi. Ning nyatane nuwun sewu sing jenenge wayang kuwi tetep ora cocok lamun to didadekke siji karo agama. Sing ora cocok ngendi? Mongko sing jenenge wayang iki ora bakal apa kuwi jenenge trajang aturane agama. Wiwite mesti bareng isak, rampunge saurunge subuh. Ngono iki menghormati karo pemeluk agama, anggene nindakake ibadah. Kowe nek nglerokke wayang kejaba lamun ta wayang wiwite magrib, wayahe adan magrib kae terus nang kene ngungkut gamelan muni. Muni tidak toleransi. Boleh wayang dibakar yen pancen ora toleransi karo agama. Ngono kuwi. Nek toleransi wiwite bareng isak, rampunge saurunge subuh, tur iki anane piwulang kautaman sing becik tindakno sing ala buangen. Ngono iki klerune ning endi? Iki yo ajak-ajak para waliullah mbiyen carane siar agama nggunakake media wayang karo gamelan. Ning kowe kok lali karo sejarah. Bareng saiki agama wis ngrembaka, sik arep nyingkirke wayang karo gamelan karepmu piye? Lek nganti wayang ki ilang, gamelan ki ilang, kowe ora mesakne. Lek nganti dalang-dalang kaya iki dadi kere ora pengen kowe. Iki ki ya wong golek dhuwit, kuwi ya ngopeni sak rombongane udakara wong 50 treke loro, bise siji, kendaraan pribadi loro. Wonge 50, iki tak kei anggaran 15 meneng ae lho iki. Dalange lho meneng ae, kowe malah arep cerewet ora trima piye karepmu? Nadyan kaya ngapa lan kepiye aku ora trima. Aku ora bisa nampa. Tetep wayang kudu diilangi. Wayang diilangi, diilangi. Metuan jaba lar ngilangi. Ayo, pitung karo aku. Pak Dalang Sangga Buwana. Inggih kados pundi iki Lurah? Sampeyan ngerti wong arepe menghancurkan wayang sampeyan kok meneng ae piye? Monggo sing duwe wayang iki lak sampeyan. Nggih. Lah kok meneng ae? Awit kula menika ngertos kalian tata krama. Karana menawi mboten wonten perintah saking Ki Lurah Bagong kula mboten badhe makarti. Lek tak perintah mesti kemawon kula purun. Nah, lek pancen purun sing jenenge dalang ora mung ngobahke wayang, ning uga bisa dadi dalange masyarakat, ngayomi masyarakat, nentremne masyarakat. Gandeng desaku Cepok Rejo ki geger merga ketekan penemban Darma Kliwon. Kowe lek ora iso nyirep Mbah Darma Kliwon aja ngaku dadi dalang kowe. Nggih nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing mburi meneng ngantuk to kowe? Urung talu barang wis turu ora. Mboten kula menika nglaras, Sing ngarep ngene sapa? Sinden sapa iki? Sing nembang alamate anak soleh sapa? Nggih nami kula pun Ambar Sekar. Sing mburi nuni nggih kula pun Ambar Sari, kula menika adinipun Dalang Sangga Buwana, kula Mbak Yunipun. Aku lurah ning Cepok Rejo kene. Aku mikir masyarakatku ya budrek, mumet. Urung lek njaluk izin, njaluk tanda tangan, njaluk stempel, kabeh masyarakat njaluk ngene-ngene aku bingung ngono lho. Kowe ora pengen dadi bojone lurah kene? Lek pengen karuan engko hargane tak totone ngono lho.
Pak Lurah. Ngapa? Mboten pareng ngoten niku. Sampeyan wis duwe garwa terus ya ayu lahir batin ora njaraki ngono kuwi. Aja njaraki sinden ngono kuwi. Saru. Ngene mung golek hiburan, Truk. Iya ning ora pareng ngene mah nyuda marang kawibawanmu ngono. Malah ayo kaya disekseni kira-kira dalang Sangga Buwana iso ngrampungi Mbah Darma apa ora kae. Ayo santan ya. Yo ladinya ngadali wuwus Trusna Surawilaga kowe sing jenenge Dalang Sangga Buwana. Iya Kyai, aku Dalang Sangga Buwana saka ing desa Cepot Reja kene. Panjenengamu ndak suwun aja mbebutek banyu bening, aja njrimpeti laku para warga ing Cepot Reja ingkang duwe gegayuhan ingkang luhur. Nadyan kaya ngapa lan kepiye, budaya kuwi minangka jati dirine bangsa sing kabeh sejatine para kawula duwe kewajiban ngopeni lan nglestarekake. Mula kang mangkono yen nganti kowe bakal murang tata ngelek-elek gedene nyirnakake budayane wong Jawa, musuhmu dudu sapa-sapa nanging Dalang Sangga Buwana. Kowe wani karo aku sing tak deni apamu, njaluk ora dawa umurmu kowe. Oh, lo, ya. Oh. Hat. Oh. Wah. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Rat. Wedian. Ketak gelap ngampar.
ibarate srengenge wis tunggang gunung ning jagat kula. Parandene kebangetan anggene duwe rasa gething keburu sengit kaya mangkon. Kowe lambaramu bakal mbelani karo agamamu ning padha karo patrapmu malah ngorek-orek karo agamamu. Monggo sing jenenge agama kuwi nengenake rasa welas asih marang kabeh titah ingkang semebar ning jagat raya ning ya gene rasamu kebrongot dening rasa memungsuhan kaya mengkono. Ya aku sing bakal ngrampungi kelawan kuwi. Dalang Sangga Buwana saben-saben tindak marang ngendi wae mesti nyengkelit keris sing jenenge Pandhawa Cinarita ingkang luke ana 5. Ndak tibane kerisku ora sumyur kuandam tak guroni batangmu. Dan maju neh kowe. Ayo opo abam. Edan. Ampuh tenan. Wah. Tuh. Wah. Wah. Obat. Mbah Darma Pak Durgana kowe. Iki widodari panggoda pangrencana saka Kayuwangan Dandang Mangore. Tujune kok konangan nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo sae karepmu piye? Kowe ngobak-obak banyu bening, ngrusak kerukunane wong Cepok Terja nggone adhiku Bagong. Sing ndok karepake piye? Tobat nala gareng aku njaluk ngapura aku tobat aku njaluk ngapura piye nadyan kaya ngapa lan kepiye ripalungguhan iki kowe kudu tak kapokke kowe kudu tak kapokke piye carane iki mengko kowe mulih ning kayangamu ora iso mlaku aku arep ndok kapake gareng wis ra urus dasare aku wis ngombe kum-kuman anak kidang arep ngajar karo kowe. Tuwak. Ing kene dalan kowe remuk musuh nala gareng. Merga kabeh mau, Mas Gareng. Sapa iki? Waduh, Kyai Harimurti. Harimurti sapa? Kon Kakang Baladewa. Baladewa kaya miyayat kaya ngono kuwi ora. Sampeyan ajeng elek meni. Niku bulik sampeyan. Niku ne tante sampeyan. Karo tantene arepe ditetesi lilin iki piye karepe. Sampeyan arep nakal karo tante ora. Ngalih. Ngalih. Apa ora konangan kowe genah tak sabeti wingi. Kowe sampeyan iki anak mbarep iki wakile wong tuwa. Lha dadi pengarep kudune dadi tulodo. Jane mripate roh apa ora iki Bulik Durga lho. Bulik Durga iki adike Bapak Semar. Iso bulike dhewe arep dingenekne lho. Astagfirullahaladzim, akhlakul karimahe ning ndi? Iki Bulik Durga kok kene mangkat kok ngawi adoh. Parandene angger ning bis diambungi wong pirang-pirang. Mripate apa ora roh lho. Bola bali angger Gareng Jati Malang angger ngerti ngene iki.
iso dingenekne lho. Astagfirullahaladzim. Pancen anak Semar kelakuane kaya asu kabeh. Pergi! Pergi! Jane mripate lak ya nyawang, apa mripate ra ro batine lak ya ro. Iki Bulek Durga, adike bapak. Iso buleke dhewe dingenekne. Aseme lunga numpak mobil putih, elah nek Durga arep ngaru biru katentremane wong Cepot Rejo. Sepira banggamu? Aku tetep percaya wong sing becik bakal ketitik ala ketara. Sapa sing bibite oleh kono wahyune bakal sirna. Sapa wae sing ganggu lurah kene anggene bakal ngenekake ya kuwi penetapan, ya kuwi wujute kampung wayang musuhe aku. Ayo.